Heeh. Adang ngelong ati awuwe hodok eli. Sik, Botok teri. Adik dibaleni mah adik. Adik miris nggon aku nek di. Adik miris nggone Pak Guru nek dibotok piye? Adik Piye cocok serune iki cocok, Jo? cocok iki srihuning awakmu sing bagian berdoae. Ngece. Ngono ki anggere ana pilihane ngono terus sia-sia karo aku. Ora wis ora parah. Alah engko anggere nangis meteng neh lho mesti. Ora. Ayo. Aku ya bangku. Bangku bareng. Bisa. Heeh. Kiwa tengen bangku bareng. Ya Allah, lah kemayu ora macak yo elek ngono. Wong loro njuk kabeh iki piye ya? Dadak-dadak. Yo penak ya kayane yo. Marai tuman ngene iki. Wah, semane. Bocah iki calore ndak gak ro nek ndasku elek lho ya. Kok iso kroyokan iki lho. Gumun aku. Lah sing penak dikeroyoki sampean lho. Lah yo. Kene Mbak ini kene. Panas-panas mlaku orang kowe payung. Dalu Mbak Eni. Sugeng dalu. Pripun kabaripun? Alhamdulillah, Pekli. Siapa iki? Apa kuwi nek omong Wong punya piyai kakung akeh. Apik sekali. Lah ra ngono kok peli. Awakmu ki mau muni mblegak-mblegu ki aku ngelirik kiwa tengen sing kakung-kakung do benakke lho. Gene Benakke jempolan. kok iso Lah benake. awakmu mbleguk wis jempolane do dibenakke ini. Mbak Eni menika nggih guru. Guru TK Majola. Masa nggih? Lho. Nggih nadyan teng nyindene ning teng desane menika wah menika guru, menika PAUD. Guru TK. Nggih. Sing jelas iki gurugan daging. Ora apa-apa sing nyenengke ngene iki malah. Sing ora ndi daginge do tuku kilon kok. Oh iya ya. Gandeng Mbak Eni menika sinden nek dadi guru PAUD niku anak-anake ya diajari nyanyi Jawa. Nggih, tembang-tembang Jawa. Umpamane niku, Mbak. Siji loro telu. Astane sedeku Nirangake Bu Guru menawa tidangmu. Ayo yuk melu yuk. Papat nuli limo lenggahe sing tata. Aja padha sembrono mundhak ora bisa. Cah-cah cilik saiki perlu diajari tembang-tembang ngeten iki. Bejo kemayangan gurune Bayangkari Ndoro sing ulang Mbak Eni. Lah, Dadi ya. aja kaya nggon aku kono cah paut diwarai. Kurang manis malah ora karu-karuan lho. Lah nek guru TK itu guru yang sangat berharga lho. Nggih. Sekali lah nek sijine gelut urung dipisah, sijine munggah meja urung dicukuk, sijine kudu pipis. Pipis urung dipipisake, sijine mencret. Alah. Wes sabare ora karuan. Mbak Eni ya sabar ngadep-ngadepi murid nggih Mbak Eni. Muridmu ki tuwik-tuwik apa cilik-cilik ngono? Yo cilik-cilik lho. Ning ijek wis tuwik-tuwik. Taman kanak-kanak. Oh, taman kanak-kanak. Beda- Kejaba lagu niku lagune napa Mbak sing kejaba siji loro telu. Liyane niku. Lagu dolanan liyane. Lindri, Oh, Lindri. nggih. Ya. Lindri. Ya. Oh, Lindri iki nek sing nyanyi bocahe Pinter. pinter ora masalah. Ora masalah. Lah nek bocahe pelo kacau. Mbak ini ya iso nerokke bocah TK Nggih lho. enten lho murid kula ngoten niku. Masa Nembang lindri niku. Dadi piye? Jek pelo ngono kae. pelone dadi Oh. piye? Dadi piye bukulu dadi piye? Alah bukulu. Ah, telek. Ngono lho.
Etoke gurune kowe Jo iki murite. Lah guru ditakoki muridé kok ya Bu guru ki ada apa sayang? Sayang mau ngapa? Lah sing gurune aku apa sampean? Jolang, gurune Jolang sampean murite Mbak Eni. Ya, seneng di murid ngene. Kena tinggo dhewe. Kok tinggo dhewe? Lah tinggo dhewe umpamane ayo Dek Eni tumbaske permen, tumbas kan wis mudeng. Oh, dikongkon. Ya, gurune aku, Mbak Eni. Aku kepala sekolah lho Jo, murite kaya ngene iki. Ya, alah. Kok kepengin sak dhuwure. Mbak gimana, Cak? Pipis. Sayang pengen pipis. Tak pipis iye. Lah apa pipis ning rai ngono. Oh, nek ya Pak Guru adik pengen pipis ngono. Nek ngene iki ya ora pipis yo. Pak dulu. Pripun sayang? Adik pengen nembang. Iya nembang apa cantik? Nembang ini. Ya kintel dewe lalat. Aduh ala tua la. Yo sidane gurune sing melok pipis nek model ngene. Ya adik Anak-anak TK Bayangkari ayo nyanyiin Lindri. Ayo. Namanya siapa, Nduk cantik? Eni. Eni sinten Cahayu? Wulandari. Daleme pundi, Nduk? Lola. Lura. Pangkat Purwodadi. Cita-citane sampe nek gedhe pengen dadi napa? Dadi maling. Maling. Mantri. Iya, mantri. Ayune ngene kok dadi mantri dadi LC. Kok Elsi? Lho lembaga LC ki masamu elek apa piye? Kok Elsi napa? LC ki lembaga sosial. Oh, lembaga sosial. Nembang-nembang napa lagune Lindri nggih, Dek nggih? Lindri. Nggih, diitungi coba. Guru TK ngono ki Jo, karo Mbak iki. Setunggal, kalih, tiga. Ayo mlayu. Ditabuhi mboten? Tipis-tipis ditabuhi. Nggih. Ayo, Dek. Hitungi. Nggih, setunggal, kalih, tiga. Indri. Heeh. Adeng ngelong ati awuwi hodok eli. Sik. Botok teri. Nduk. Adik dibaleni mah adik. Adik miris nggon aku nek di. Adik miris nggone Pak Guru nek dibotok piye? Adik mah adik. Teri. Ayo. Mantu pelo. Aduh adik latihan. Mbak, Duk. Sing cetha Lindri. Atang telung kati lawuhe botok teri. Coba baleni pisan. Ayo baleni, Dik. Adik pinter pasti bisa. Ayo. Hitungi. Ayo. Iya. Gusti Alah, cup ampun nangis. Setunggal. Walah. Umbele. Alah. Pancal sisan. Karo murid aja galak bisa. Lah wong bocah ke senengane ayo sesat. Pak dulu dah tak baca engko. Lah iki murid medeni mau. Apa dadi pembunuh iki? Ayo setunggal kalih tiga. Ayo. Adeng ngelong ati awuwi hodok eli. Duk Eni. R. Wis pun tak tanganane Pak Igit digenti lawoe botok yuyu. Ayo wis aja iku perinding. Adik sesuk Aku lah. dah iso muni L. Iya. Rebo. Lebo lo pelo. Oh, upamane krek. Kelek Oh. pelo. Ada. Peri. Nah. Peri. Oh, bisa cetok. Bisa. Adik pinter nek wayah sing berbahaya menghindar Tak nggih. sampluk Adik. Request saking Pak Lurah Klowo bangun desa ning diwiwiti saking Sri Huning. Mustika Tuban mumpung niki wilayah Kadipaten Tuban kok digarap Tayub Tuban. Oh, nggih ta. Ayo Adik. Dibawani Mbak Eni. Pun ora usah dadi bocah neh wis ora pelo. Mboten pelo nih. Mboten. Ra. Adik kok merekok kaya jamur.
adik subul. Iya adik subur. Makme telek nggih kok saged lemu ngeten iki. Korea. Ojo kok. Guru ngene. Aku ora dadi guru makanya guru TK paling hebat, guru PAUD juga paling hebat. Sabar ya Mas. Sabar. Luar biasa tepuk tangan. Ada berapa guru, Jo, Mas? Ini kurang lebih ada 6. Bunda Ros, Bunda 8 ya, Bunda Ros, Bunda Sana, Bunda Yayu. Bunda Yayu ki nek ning dalem ngene. Piye? Papa, besok Bunda ikut karnaval sama anak-anak. Nanti kalau Papa ngarit agak cepet ya. Ngundang papa ngarit. Nggih, kok gak ada perusahaan, gak ada peternakan kok Pak iki. Sing mesra Jo, etoke kowe Wiratmaya iki Sri Huning. Cocok. Iki dijukuk sing pas mesrah-mesrah nggih Pak. Mesra, heeh. Ya, alah mbek ikin nah. Ayo. Ayo, Mbak. Putri. Putri Kang Sulistyeng warni Kang Mas Wiratboyo. Wiratmaya. Ngerti lah ora lakon. Piye? Boyo iki dewata cengkar. Lha iki sapa? Iki Wirat Moyo. Ning cangkeme kaya boyo. Boyo. Keten to. Wong untu kuwi nggo ngrajang mbako kenek kok ya, Mbok. Nyantol iki to. Samplok iki lho. Iya, wong anane ya iki wong. Ah iya. Sing ora ndek untu wae do berobat. Sri Huning Pustika Tudan. Oh, ya mesrane. Oh, jenenge wong pacaran ya mesra to Pak Ikit. Kados pundi lah Kang Mas? Ayo. Kakang Mas. Lakang Mas, Kakang Mas. Aku kok kleru terus. Kleru wong kowe iki nek mandang aku mesti ketoke ingin kowe iki kok. Ingin napuk ya iya. Iya. Kakang Mas, engko nek angger payu, oh. Piye? Awakmu engko nek ki ketoprak kasil, Heeh. Agustusan tahun ngarep ditanggap. Tanggap ketoprak. Ditanggap wong akeh ditakoki. Dijak jagongan. Oh iya iki ditanggap ya, iki ya ditanggap. Masamu. Diguyu kanca-kancae lho, ketoke ngece ketoke. Kita kok nek apa Sri Huning iki ora cocok kita Jo. Lah sing pripun? Coba karo Mbak Ima, karo Mbak Ima. Wah, lah iki Kumala Tok tok Retna. tok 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 tok. Sana, kok sana? Sri Huning. Sri Huning. Eru ya aku. Pun Kakang wis kapang marang sliramu coba-coba mrene omongan. Panjenengan Kang Mas sampun dangu boten kepanggih kalian panjenengan. Padha. Piye cocok Sri Huning iki cocok Jo? Cocok iki Sri Huning awakmu sing bagian berdoae. Ngece, ngece. Ngono ki angger ana pilihane ngono terus sia-sia karo aku. Ora wis ora parah. Alah engko anggere nangis meteng neh lho mesti. Ora. Ngono kuwi. Ora. Sakit hatiku. Ayo aja. Hati ning dhuwur. Ya. Ayo engko nek nek nangis engko tak paringi otok eli nggih. Teri. Ya teri. Sri Huning Bacotke bawane. nembang wong ayu. Putra. Putra Kanjeng Sira Cemburu. Rasane atine pun Kakang. Ya,
basa. Pun Kakang wis rumangsa. Aja ngono senep iki lho. Kok iso senep? Ha kenek ndoke kok. Pun Kakang wis Lah aku mbok tuki blutru terus. lah perane gentenan nek kene binggo peran awakmu sing berdoa muga-muga giliranku Karo ngono. aku ora iso mesra ngono. Iya engko mesra. Ngene jak mesra piye koyo ngrangkul montor bok ngene kok. Mesra angel kabeh. Motor bok piye? Motor bok piye? Ngece Mbak Edi wis. Seneng ngene lho. Alah gayamu. Wong rai kok mbok masalahno wong sing dienggo ya gak raine. Ya mbok wae. menawa carane panjenengan mesra kalian Aja Kumala Retna iki engko. kalian Kumala Retna menika benten kalih dhateng kula Kang Yo Mas. beda awakmu ki lho model piye-piye kok iringan kok ngarep kok nguri nawon kemit. Ha iki nek muser malah kaya tawon ndas. Tawon ndas ngetut ndasmu. Lah iya ra sing kuwi. Awakmu kudu sing sabar ya wong ayu. Terus kene nembang ya. Tak prengken Iya. bajana Oh iya. Endah suaramu, endah pasuryanmu. Mban. Ngece. Wonten bawuk Gusti. Wonten jamu. Iki melok rombongane sapa? Ndek mau wis bothok eli saiki wonten dawuh. Lah kudune piye to? Wonten dawuh Gusti. Nek kowe ora lara atiku lara. Oh, nek wong lara iki sembarang ya. Sauni-uniku. Ya wis gentenan ya. Ya. Dipangkun aja. Yo, alah dongakno aku kuat ya, dongakno. Si Allah ati. Kudu adil. Iya. Ora adil ta idoni kowe. Nek ora adil dikapake, Mbak? Idoni. Iku jane menungso taula. Kok ula? Bang itu kok ngene wae lho ya. Niat mangku apa ora? Niat mangku apa ora? Ya niat ya, Pak. Par mangku kono mak plek nek Ane mangku kene plek wis karuan lho. 37 kilo. Lah iki karek jengkeng. padha karo gurukan. Kene. Aku wacana Yasin. Ya sih. Ben kuat. Karo nembang ini. Ngepelo. Bebelo. Oh iya. Bebelo. Wira. Sing tabah ya, Mas. Kuat, Kakang. Iya. Alah penak. Alah nenek. Enak. Alah ya penak wong dengkulku mblusuk kok. Kok jerumen? Ha wong iki kebayake ngene kok ya. Ora yo. Api-api ya tak pangku nah yo. Pokoke tak pangku sak matekku pokoke. Wis karuan. Kok biar tuang ya. Yo alah. Endi mau ndase? Dhuwur. Tan burung Sri Huning gundul. Gugur. Awakmu anggar wayah bayar bang mekar ngene lah ora konsentrasi. Ora. Wis diganti to? Gugur. Yo asline gugur ku. Gugur. Ana nek Sri Huning gundul kaya bar kemo. Wekku gundul kok. Masa? Anu lho catetanku. Tulisanmu sing salah. Oh, catetanku. Jek ndelok nek gundul tulisane ndi? Catetan, Mas. Catetane gugur kok digenti. Aku nurun niku lho Yosi. Genti. Iki sing bener gundul, Mbak, ngono. Iya tapi sesuk digenti nggih. Nek gundul ora apik nggih, gugur. Ana Sri Huning kaya bar kemo iku. Ndase. Coba genti Mbak Ima, Ditek. Ayo genti. Nananano. Iya. Aku yo genti pangku to Mas, aku yo meri. Aku nyawang slirahmu padha karo aku awor karo Bu Yayu. Sing di to Mas jane Bu Yayu iki. Krudungen. Oh. Sing mau lho nggih. sing darani aku kaya Kian Santang. Hah? Kowe kaya apa? Ngene.
Om jenengan nek kados kian santang lho. Tak kira kaya gantangan. Ya menawa TV sambil mledek dipaksa nyetel ngono ra ya kaya ndasku to, Pak. Ketoke kok salah rungon. Krungune Sebener kaya tiang senteng iku. tiang. Ndake, Pak, ndake, Pak. Tanonaning. Mongko pangku. Ayo. Pangku ya pangku. Pangku bareng. Iso. Kiwa tengen pangku bareng. Ya ya Allah, lah kemayu ora macak yo elek ngono. Wong loro njuk kabeh iki piye ya? Tetok ndodok. Ya penak ya kae ya. Marai tuman kok ngene iki. Wah, semane. Bocah iki calore ndak gak ro nek ndasku elek lho ya. Kok iso kroyokan iki lho. Gumon aku. Lah sing penak dikeroyoki sampean lho. Lah ya ngono ya siji-siji. Ora penak. Ayo, Pak. Nanonaning. Mongko mustikaning Pak Lurah mesam-mesem. Dani lek aku kayak Mas Julang ya. Lah mesti ayo. Ayo. Pak Lurah ora sida gawe trotoar nduk nek ndagel kaya aku. Serihuning bangun desa nggih. Nggih. Digarap cara tayub niku. Niku ugi wonten nawala kirim gending tombati mandhap bebeling dari Bapak Luntur. Nah, nggih kula tujuaken sedaya anggota Linmas. Oh, nggih. Digarap cara tayub Tuban, Jo. Mbak Imang nganggo halo. Nek sindire kok ini biasanya halo. Kuwi obo ning pengrawite. Wah. Iki Waduh. ben kaya barsih ngono ya. Ya, Saiki. ya saiki sindir ki adoh mbek yoga dadi halo. Ya. Halo. Iya. Sriuning bangun desa. Wes kaya buantikah bisa. Pe mirip. Ki sing kaya jambu kluthuk ki ayo. Ya wis perwakilan. Oh, perwakilan. Yo Mbak ini yo mumpung ditunggoni kanca-kanca CFC barang iki Mas. Iki ana Pak Pramugari barang ya. Ayo. Ditunggoni Pak Dar, Pak Pak Dar, terus Pak Tomo. Pak Darmo. Nah, Darmo gandul. gandul. Pramugari Karanglo iki wah. Sapa? Engko tak aturi. Pramugari pesawat ke to? Pramugari pesawat iki kok wedok iki tayub. Oh, tayub. Kok Ayo, padha Mbak. jenenge? Halo ngono ya. Halo. Ora ono sindir kok serak. Oh. Halo. Ngene. Halo. Wis. Sindir ki nek pas halo bening, nek pas nembang serak. Serah. Ora kowe mbok walik halo melek ngene. Halo. Wis. Wis ora samuni. Halo. Wis kok ora samuni. Ayo. Ngeyel. Seriuning buka bonang Mas. Ayo. Monggo. Monggo Pak Bayan Iksan. Bapak Lurah Karanglo. Lan sedaya kadang-kadang seni ingkang sampun pikantuk sampur beksan tayub. Tumuju wonten ing pepanggungan. Iki ibu-ibu ya pareng beksa ta ora, Mas? Ibu-ibu kok mbesone Boleh. dhewe. Monggo. Bu guru TK PAUD monggo. Bu Mutiara Hati Chandra Kirana. Mungkin disangoni Mas Julang sing bisa. Nah, nggih. Ampun joget mungkin nyangok. Sri Gunung Mustika dan lampu
kelakon tayub pisan. Senadyan wekasan nira rapeng lena labuh negari. Ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe kang ana asih gunane aja males nanti Ayo dulur bangun desa supaya makmur. ayo yo Nyambut gawe kang akeh hasil gunane. Aja males nunduk Dakiat nang supaya uripku meriah. ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe kang ana asih gunane aja males nunda apes Dokiana supaya uripku Ayo dulur bangun desa supaya makmur. ayo yo Nyambut gawe kang akeh hasil gunane. Aja males nunda apes. Dakiat nang supaya uripku meriah. Matur nuwun. Wah, kerawitan cakraning rak wis kaya gandrung ngesti laras.